wes. Wah, lapi ya, lapi. Lek bare ponakmu karo tugel wae jikono lek. Heeh. Jake liwat, oh Jake, oh Jake liwat. Teko, papa sing-sing lho. Teko, teko.
Ala yo sí, está bugado. Y está bugado. Dirawati lek bare ponamu iki. Iya, dieni lho. Hah? Iya. Ponane iki lho. Ponane iki lho. Okay.
remuk. Hei, mau dinaikin gak, Dek? Gak usah lah. Mau dinaikin gak? Gak usah. Mau belum, Pak? Wes, kono bae, bubuk sih. Akhirnya bobo, kecapean bobo. Sedikit lagi. Ayo Pak E. Aku pengen limo ora dadi. Hei. Pengen ini untuk ono aku. Jalan ke malah itu.